Takon apa, Kang? Anu Mbak, arep takon. Takon apa, Kang? Takon apa, Bi? Lah, Bu, tak apa? Anu Mbak, sampean dodol knalpot? Hah? Mata. Knalpot? Iya. Ya ora dodol ra, Kang. Sampe nak tak luruk knalpot kono, ning bengkel ora ning kene. Yo, gua nono Mbak, seperti ono. Ya ora ono ra, Kang. Sampeyan kok takoke model-model. Lah sampean kok dhewean, Mbak? Oh iya, aku biasa dhewe, Kang. Rondo wi. Lah naik sampean nanti, Mbak? Aku rembe anak, Kang. Lancar wi. Anu Mbak, kenalan Mbak? Oh iya. Tommy. Puji. Jerry. Puji. Walah, keluarga kucing. Anu Mbak, iki kan wis kenalan. Iya, Kang. Terus? Lah nganu lah wong tulan yo dilebokke jero piye. Oh, sampean pengen mlebu ngomah. Iya, merah masuk angin, Mbak. Lah iya, Ra. Monggo, Kang. Pak, ana tamu. Sopo? Lo goblok aja, David.